Sapa no iki? Enek wong tek cantik men. Piyuh, piyuh, piyuh. Wiwit saka pucuk rambut nganti jempol renek gethek cacate. Cantik. Sapa jenengmu no? Inggih Raden. Menapa paduka pangling kalian kula? Kula nate ketemu kalian panjenengan. Kalian nyen. Lho, ana ngendi? Wonten Kaputren Negari Wirata. Kula abdine Dewi Utari. Kula pun Niken Salindri.
iso temen gawe brangta rena wengi tansah ngrarujit ati guyumu lanesamu ing netra katon ngeglo tanduk aris ulat manis sepet madu antem tajem tur prasaja sun kanthi mring tilam sari kawula nuwun sakrawuhipun Kanjeng Rama Begawan wis arawa wonten ing negari Lokapala mriki keparenga kula ingkang putra pun Danapati ngaturaken sembah pangabekti tandha pengaji-aji mugi kunjuk wonten sahandap pepodo paduka Kanjeng Rama Panemban Begawan wis arawa. Om awik 6 hastu nama sidam sidi sekaring bawana langgeng Danapati atmajane pun bapa ingkang banget ndak tresnani banget panarimanipun bapa akarya Bombong Birawa jroning nala ora liwat pangestunipun bapa ing dedher penyutu manduka marang bocah Jentara Danaraja. Inggih banget anggen kula mundi kapetekaken wonten ing Jaja ora meketing Waradaya miwahana arah daging kayuwanan. Kejaba kang saka kuwi nggir Danapati sumurupa. Sudarma kaya pun bapa mono duweni kewajiban tumrap putra cacah ana 3. Sudarma kaya pun bapa, wong tuwa kaya pun bapa Wisrawa iki duweni kewajiban marang anak cacah 3 sepisan. Ya kuwi asung tetenger tumrap anak ingkang wis linairake ana ing jagat raya. Ewadene kewajiban ing Sudarma ingkang angka 2 ya kuwi paring saking ilmu utawa kawruh kanthi srana putra kasuwitakake mring pawiyatan utawa marang dwija ingkang mumpuni. Lah dungkap ingkang angka 3 Sudarma duweni kewajiban dhawuhake marang putra ingkang wis ngancik dewasa. Kalamun kewajiban telung perkara iki wis katindakake dening Sudarma
tegese wis pundhat wis gugur kewajibaning Sudarma marang anak mula Danapati gandeng jeneng sira ndak wawas wis ngenyam kamukten Anyakarawati ambau denda dadi nalindra mapan ana ing negara Lokapala nanging jernyatane nganti tekan ripalungguhan iki jeneng sira Danapati durung nambut silaning akrami tegese durung ana putri ingkang minangka tetimbanganing ati jinejer dadi garwa Prameswari mula dina sakmengko pun bapa kepengin ngerampungake kewajibaning Sudarma marang putra kanthi cara kanthi srana mala kramakake jeneng sira klawan sawijining wanudya kepiye Danapati kira-kira apa wis ana wanita ingkang sembada manjing sajroning nala lho nggih Rama Panembahan bares kures blaka suta blak kutang terus terang yektosipun ingkang putra ripalenggahan sakmangke nedeng gandrung kepaung kalian Atma Jendra Ngalengka putranipun putri Prabu Sumali Raja mboten asanes ingkang awewangi Dewi Sukesi Rama Panembahan Pandhita Akarya Wangsit Bendha Gombang ngajaping tawang susah ngangen ngendi nggone miumang kaliyeng kangkung bekasane langit Jaladri isine bumbung wong wang miwang gigiring bunglu prasasat lumaku ing panci pangklong kepapak ing obor sewu satemah padang tetrawangan arasaning pun bapa Danapati pun bapa banget ngunjukake rasa syukur mring purbaning Gusti awit wis ana wanodya ingkang kuwawa manjing sajroning kalbumu nanging Rama Panembahan ing dinten sakmangke wonten negari Ngalengka nedheng ngawontenaken wujudipun Giri Swayembara sinten kemawon saged anjatu krami Dewi Sukesi kalamun saged setunggal nandingi kridanipun Sang Jambu Mangli angka kalih saged medharaken ilmu utawi kawruh sastra jendra hayuning rat pangruwating diyu menawi babakan syarat ingkang angka setunggal kinen aduta sing balung kulit ing kulit lumawan tanding Sang Jambu Mangli kula kinten ingkang putra saged angrampungi karya nanging Panembahan babakan syarat ingkang angka kalih ingkang kedah amedhar ilmu utawi kawruh sastra jendra hayuning rat pangruwating diyu prasajan kemawon kula mboten sagah amujudi Rama Panembahan Danapati aja mopo sing dadi rasamu kulup dina sakmengko pun bapa bakal lumarap mring praja Ngalengka pun bapa dhewe ingkang bakal ngleboni wujuding Giri Swayembara pun bapa saguh nandingi kridane si Jambu Mangli lan bapa uga saguh medharake kawruh sastra jendra sumpahipun bapa
sumpahe bapakmu ora nedya bali mring negara Lokapala kene kalamun durung bisa amboyongi Dewi Sukeksi marang negara Lokapala minangka dadi garwa prameswarimu. Padha ngaturaken agenging panuwun Rama Panembahan ewa semanten agenging katresnan paduka dumateng ingkang putra kula Pundanapati aja pegat anggon mundhut donga marang purbaning Gusti ingkang Maha Nasa. Lambarana tekating tekad satriya tanah Jawa. Muga-muga apa wae kang dadi panggantamu Sembada ingkang jinangka Rahayu ingkang tinemu Basuki ingkang kaesti gagah ingkang jinangkah Danapati. Semareka den prayitna sumurire eka ambalik titiyani kantayani Trisanya Purnama sasi gilar-gilar semedining tengahing latar bilang ana lintang Bima Sekti mbegek ugek sadulita hemel-hemel lae Panembahan ula ngertos paduka sumengka ing panindak badhe tumuju wonten negari Ngalengka. Kyai Semar ya panjenengan ingsun bakal ngleboni wujuding Giri Swayembara kinarya amboyongi Dewi Sukeksi marang negara Lokapala. Kyai inggih Panembahan. Ning sampeyan niku wong tuwa lho. Ampun nganti nonyol-nonyol sing dadi tumindake.
Awit sejatine anak sampeyan niku mboten kepengin gawe bot repote wong tuwa. Nanging ala lamun kadulu Kiai. Krana ya mung panjenenganing sun ingkang ngukir jiwa ragane Sidana mati. Dadi wis sak trepe yen to aku iki nglabuhi marang anak. Inggih Panembahan. Dadi sakniki ingkang putra sampun lila menawi sampeyan sing nglamar teng negara Ngalengka. Wis Kiai, nggih, nek pancen ngaten nggih monggo kemawon. Ning kula badhe titip weling nggih. Kula badhe titip weling. Enten dolanan bocah cara kuna riyin sing sakniki pun boten do krungu. Inggih niku lelagon dayoe teka. Dayoe teka gelarna klasa, klasane bedah, tambalen jadah, jadahe mambu pakakno ngasu. Lelagon sing kados mekaten niku upami disurasa niku jero lho Panembahan. Surasane kepriye Kiai Semar? Ngaten. Lelagon dolanan kala wau niku jejere ajeng nemoni dayoh. Ning bareng weruh jadah mambu kali karo dayohe. Sing dipikir mung jadah mambu. Lah bareng ana asu jadahe lali sing dipikir mung asune. Niku tegese wong sing blendra-blendre kaya banyu sing tumumpang ana ing godhong sente. Mboten duwe adek-adek sing jejeg milik gendong lali. Kakang Semar yo bakal tak eling-eling kabeh apa sing dadi tak dawuh pangandikamu Kiai Semar. Nggih. Sampeyan dadi dutane anak. Ajeng ngrabeke anak sampeyan. Kula ngetutne sampeyan niku minangka dadi dutane ratu lho. Dadi tindak sak pecak, tembung sak kecap, sampeyan kudu sing ati-ati Panembahan. Kiai Semar yo Kiai. Muga-muga barengi sintrang samirana. Sak budalku tumuju mring Ngalengka nganti sak baliku mapan ana ing Lokapala. Tansah jinangkung kelawan purbaning zat ingkang muruwing zat Kyai Semar. Sintrang samirana ketewane lan wikan guru ing parang liutan ewanan tumakai marakan. Sintrang samirana ketewane lan wikan guru ing parang liutan ewanan tumakai marakan. Sintrang samirana ketewane lan wikan guru ing parang liutan ewanan tumakai Orek dedrek jagat Ngalengka. Geger para raja satriya aglar gumelar blabar. Wonten alun-alun negari Ngalengka. Blabar kawat janget cinencang ajanging sayembara perang. Ingkang den adani dening Sang Senopati Ngalengka nenggih risang Jambu Mangli. Sekaring kedaton Ngalengka Dewi Sukeksi ingkang dadya kukubane. Para raja satriya samya gumregah gagah jumangkah aning blabar waja kenteng kawat. Pujiwane
kuciwane para raja Narpati miwang bupati datan ana ingkang kuwagang hanandingi kadigdayane sang Jambu Mangli wauta kocap tanggap Prabu Sumali Raja. Jambu Mangli Pramara reh mangusamya ngambreng kadikaronaning kaswasih ring marga Hemalatgung arisang ganta mastrat maca leng-leng lalu manguladi Surya mangrangsang waya Surya mangrangsang waya Umyo Samara Mayanto Yayi kadangipun Kakang Yayi Jambu Mangli sarehno atimu semelehno rasamu ambarengi bedhug tengangi wis maewu-ewu cacahe raja Narpati miwang satriya satriyaning praja ingkang padha ngleboni Giri Swayembara perang ing negara Ngalengka kene wis akeh korban-korban ing negara Ngalengka iki cilike lara gedene tumekaning pati ya merga saka Yayi Jambu Mangli ingkang ngadani Giri Swayembara perang iki biyo yen sayembara iki ora ndok rampungi apa ya iki engko kelakon apa iki engko ya kelakon ponakanmu wedok ya anakku dhewe Nini Sukeksi sakjeke urip ora bakal entuk jodoh jaragan lumaing bawana kurepe ngakoso ora ana kang bisa nandingi kadigdayane Yayi Jambu Mangli aja to ngungkuli madani kasektenmu wae ora ana. Lah yen perkara iki kedlarung-dlarung apa ya kelakon ponakan wadon si Sukeksi bakal dadi prawan tuwek Jambu Mangli? Wala dalah Koko Prabu Sumali Raja wawangsaning para pinisepuh sadaning para sarjana ingkang sujaning budi nate paring pangandikan siji pesti loro jodoh telu wahyu papat derajat pangkat lima donya punika wonten panguwasanipun Gusti ingkang akarya jagat menawi sampun tumeka wahyaning mangsa kala jodhonipun Nini Sukesi tartamtu niki mengke enggah badhe dumugi wonten ing negari Ngalengka mriki. Duh Koko Prabu perkawis kasekten miwah kadigdayan kula tartamtu kemawon wonten saweneh jalma ingkang saged ngasoraken kekiyatanipun kula ingkang rayipun Jambu Mangli jalaran wonten tetembungan sak dhuwure langit isih ana langit maknanipun sak digdaya digdayaning tiyang punika maksih wonten ingkang hangungkuli pramila saking menika duh Koko Prabu kula aturi paduka Koko Prabu Sumali Raja pitados dhateng atur kula pitados dhateng aturipun ingkang rayi kula pun Jambu Mangli duh Prabu Sinokarto mrepar tamtu antuning utama titi Rana puter pinola
tetep dadi pangubaning wadya tentreming ati tentu kena dinuladha ong Waduh Panembahan. Monggo Panembahan. Oh. Leng-lenging driya mangu mangun gong kanduhan rimang lir lena tanpa kehanin lir lena tanpa kanin yen tamtulusa yen atam tulusa mengko sang Dyahutama Kakang Panembahan Begawan wis rawa saking pertapan Deder Penyu sak rawuh paduka wonten negari Ngalengka mriki kula pun Sumaliraja ngaturaken pambage panakrami kunjuk Kakang Panembahan wis rawa. Iya Yayi Prabu Sumaliraja praharja prapaningpun Kakang ing Deder Penyu niskala ora ana alangan sawiji apa inggih kejawi saking menika kendhih kemrungsung enggalih kesuk panata lingkal budaya-daya kepengin wuninga wonten wigatos ingkang pundi dene paduka sumengka pangawak Bajra Sigra kang mawa gita-gita kang amengku gati prapta paduka wonten ing negari Ngalengka mriki Kakang Panembahan Yayi prapanipun Kakang iki mung minangka dadi talang ature putraku ing negara Lokapala ya kuwi anak Prabu Danapati ingkang wosing sedyaning galih nering cipta dina sak mengko tekaku ana negara Ngalengka kene bakal ngebun-ngebun ngesuk ngudan-ngudan sore nedya nglamar atmajamu putri Nini Dewi Sukeksi kanggo garwa Prameswari tumraping anak Prabu Danapati ing negari Lokapala weladala Pangapunten kula pun jambu manglih ingkang lemah bengkah nyelo-nyelo ora dimajeng anggen kula lenggah Koko Prabu babar pisan kula mboten badhe nilar ing reh tata krama kang sarta yudha negara eneng apa jambu mangli sipating Nalindra menika kedah berbudi bawa leksana lire berbudi tansah geganjar ngula wisuda bawa leksana tegese anetepi pangandika paduka ingkang sampun paring palilah dhateng jambu mangli
sinten kemawon ora nyawang raja miyang para narepati mandhapipun satriya satriyaning praja senadyan to wong pidak pedaraan loro saudon telu sauruban saged mala krama ponakan kula pun Nini Sukeksi menawi saged nglangkai bangkene Jambu Mangli ingkang angka kalih kedah saged medharaken wujudipun sastra jendra hayuning rat pangruwating diyu pramila saking menika duh Koko Prabu wis dicukupi tekan semene sayembarane Jambu Mangli mboten saged Koko Prabu mboten saged dinten sak mangke tetep jejeg adeg-adegipun Jambu Mangli sinten kemawon kedah saged ngasoraken kaprawiranipun Jambu Mangli yen to kepingin mupu putri saking negari Ngalengka kae iki sawangen sing nglamar kuwi Kakang Panembahan Begawan Wisrawa pandhita ingkang linuwih kudune kowe bisa milah Kang Sarta milih Jambu Mangli mboten wis Yayi Prabu wis saiki Yayi Prabu ora perlu kuwatir yen to pancen si Jambu Mangli tetep ngugemi wujuding giri swayembara perang iki Begawan Wisrawa ya bakal saguh ngleboni wujuding giri swayembara iki Jambu Mangli apa kowe ora ngerti kaprawiranan kadigdayaning Begawan Wisrawa iki mengko sisip sembire luput katuranggane nyawamu sing bakal dadi totoane nyawa kula badhe kula udhakaken kinarya netepi jejibahan kula ladalah kowe dikandhane malah mancasi wis Yayi wis ayo Jambu Mangli enggal munggah blabar kawat janget cilencang tak turuti apa wae sing dadi kepinginanmu sumangga Panembahan mati tenan kowe Jambu Mangli mati tenan kowe Jambu Mangli wah hey Alugon laguning lekas lukita linuding kidung kadung kadareng hamumur hing cara-carane wong idu ora bakal tak dilat maneh Begawan Wisrawa lugune gedhe pangemanku tumrap jeneng sira Raden Jambu Mangli ora susah ngeman karo aku kabeh wis dadi prasetyaku kabeh wis dadi patembayaku dina sak mengko katresnanku bakal tak totohi pati lho usik kok katresnanmu bakal ndok totohi pati tegese piye Jambu Mangli ngene Begawan Wisrawa bares kures bloko suto blakotang terus terang lugune anggonku ngenekake wujuding giri swayembara iki mergo gedene rasa tresnaku kelawan Nini Sukeksi jujur wae asline ponakanku arep tak pek bojo dhewe la iki perkarane suwe-suwe kok ngawur kowe Jambu Mangli ngawur piye aku lanang kono wedok ya to iya niatku iki durung ana sing ngerti kejaba mung kowe Wisrawa mergo delo maneh kowe bakal mati dadi pakan gagak batangmu ayo ketoken kabeh aji jaya kawijayanmu aku
aku ingkang bakal nguntapake nyawamu ing neraka jahanam. jiwa manding
pandita akarya wangsit pindha kumbang acap ing tawang susuk angin rendi nggone Hanjarah kang puspitorum kasiliring samirana mrik sekar gadung ngas gandanyo maweh rarasaning driya Yayi Prabu Sumali sing gedhe pangapuramu kepeksa ripalungguhan iki kadangmu enom jambu mangli ndak sirnakake mboten dados menapa Kakang Panembahan lakar sedaya kala wau ingkang dipun pikajengaken dening Yayi Jambu Mangli pramila sampun satrepipun menawi lelampahanipun kedah kados mekaten Kakang Panembahan iya sakrampunge wis Arawa wis kelakon hanyirnakake Jambu Mangli banjur bebono apa maneh sing kudu ndak wujudi inggih ingkang angka kalih nuwun inggih pamutahipun anak kula pun Nini Sukeksi anggenipun adreng lan kenceng kepingin mangertosi wedharanipun kawruh Sastra Jendra Hayuning Rat Pangruwating Diyu Sukesi wa Panembahan wis Arawa maragake kantinen manjing ana ing sanggar pamelengan karep ben bisa wening anggone bakal ambabar ilmu suci iki mengko Sukeksi sumangga wa Panembahan anyarengi lintang ingkang aliyan daya-daya kula kepengin ninggal anyecep wedharanipun kawruh Sastra Jendra Hayuning Rat Pangruwating Diyu saking jengandika wa Panembahan
gajah duh mas mirah Indrajit pantunungipun Rek memes ngembang bagung Ong nyengkir gading renggojo aja jarweng ranu duh wong ayu singa tirta mangsa janma baya sapa kang anyucut wa panemben sakmenika wa panemben sampun kula papanaken wonten ing sanggar pamujan sumangga kula aturi ambabar aji sastra jendra wa panemben Nini Dewi Sukeksi sayektine tumanjane aji sastra jendra mono kudu pratitis ora kena waton karep lan kepingin awit apa ilmu iki ilmu kang suci lan werit yen nganti kalah cipta sisip sembire luput katuranggane dudu dalan pangorwatan ingkang teka nanging malah bisa ambabar wisa ingkang anggegirisi ingkang tundhone bakal ngrusak marang jagat mula kang mangkono nini timbangan ingkang kongsi adil saringen ingkang kanthi lembut aja nganti iki mengko malah sira nini getun keduwung ing tembe mburine krana apa umurmu kang maksih muda iki durung karuan yen kuat nampa boboting kawruh kasunyatan lamun datan linambaran sucining panembah lan meneping pancandriya panemban gandeng kula sampun mangertos bilih sastra jendra menika kedah katantukaken kanthi pratitis mila kula sampun samapta kanthi sesuci diri lan ngipataken hawa nafsu supados boten kegubel dening pepenginan Nini Sukesi iya mara gage tatanen rasamu weningna pikirmu menepno panca indriyamu dina iki bakal tak wiwiti amedhar ilmu sastra jendra Hayuningrat pangruwating diyu katan ngawruhi kang tekane tanpa sangkan sakit jalan tangan berlari Saraswati sayangki hanggayani lestari Hong ilahing hastu namasidan bisa mursid lamun saliring dumadi kababar dadya daya kersane kang hanitahake ora ana sawiji-wiji ingkang merucut saka kudrate sastra jendra pangorwating diyu obor pepadang swasana pepeteng lamun wis nyarirani padang mahanani pakarti rahayu sirna sarining handak angkara murka wedharing sastra jendra Hayuningrat upama samudra kinarya mangsi akasa iki minangka drancang sayekti durung paja-paja yen to bisa rampung panulise satuhu dan kena ginaya ngapa agung luhur sarta jembaring teba sipating sabda suci kang awewarah kasunyatan jatining sangkan paraning dumadi muhung bisa tinampa titah kang wis piniji kang sarta kabiji ing jagat Purwa Madyawasana sang begawan wis Orawa wis medhar sastra jendra Hayuningrat jroning alam suksma sang Dewi Meleng jatining Yuwana anampi wisi ing sang Wiku Debya amung sayekti aji sastra jendra
dudu basa wantah ingkang dumeling ing karna nanging wisi ing Bathara Luhung ingkang kedah tinampi sarana weninging cipta kang sarta lereming panca indriya. Ing mangke wiwaraning suksma sang dewi dereng tinarbuka. Ing mangke wiwarane Dewi Sukeksi dereng tinarbuka dereng menep. Krana uripe Sukeksi masih kegubel kridaning hawa nafsu. Mila senadyan aji-aji wis tumanduk parandene datan rumasuk, nadyan wis winarah nanging dereng pernah malasumu ing swasana. Sumundul ing antariksa dayane Aji Sastra Jendra kang sisip temah mahanani goro-goro. Jagat kalimput ing pedhut ing gegana kapyarsa swara gluduk lir pinusus. Gelap ngampar samudra kocak ginebur gunung. Sastra Jendra mahanani banjir lahar dupi tanggap tekaning siku denda nalika samono gyagoragapan sang Begawan Wisrawa. Graita lamun tanduk salah cipta temahan kandhek genira wewarah Aji Sastra Jendra. Mandek sabare sang Wiku Depya. Mangancur laguning angin gugur agrane ngarego guru-guru neta kagiri-giri aduh panemben padang teterawangan raos sing manah kula dupi paduka kepareng ambuka dhateng korining kamulyan kula. Mboten langkung kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami panemben. Iya ora liwat tiba sepadha-padha. Ripalungguhan iki gandeng wis gamblang anggonku Amedhar Sastra Jendra. Mara gage ripalungguhan iki tata-tata jeneng sira Nini Sukeksi tak anti tak boyong mring Lokapala. Kinarya jatuh kramane anakku ya kuwi si Danapati. Aduh panemban paduka sesembahan kula donya prapting delahan nyuwun pangapunten menawi kula nedya kajatu krama kaliyan kang putra pun Danapati kula mboten purun panemban. Lho dasarmu apa Sukeksi? Tekaku mupu sayembara becik sing digelar dening Jambu Mangli apa dene Wedharing Sastra Jendra iki kabeh mau wis tak wujuti. Wis sak trepe lamun ripalungguhan iki jumbuh kelawan perjanjen jeneng sira tak kanthi mapan ana negara Lokapala kinarya jatuh kramane putraku Danapati. Nyuwun pangapunten kula sampun sumpah Sukeksi sampun sumpah kula sampun patemboyo mboten ningali endhek dhuwuring derajat pangkat sugih miskining bondo donya. Senadyan saudon saurupan ingkang tegesipun sinten kemawon ingkang kuwiyambabar Sastra Jendra Hayuningrat badhe kula suwitani panemban. Sukeksi ing ngarep aku rak wis kandha. Sowanku iki dadi wakile anakku Danapati. Kula mboten nampa wakilan. Inggih priyayi ingkang kuwawi Amedhar Sastra Jendra menika ingkang menang njawil sarta ngregem dumateng badan kula. Mila ripalenggahan sakmangke kawula pasrah jiwa raga dumateng paduka panemban. Inggih namung paduka panemban Wisrawa ingkang menang.
kang raosaken kanikmataning badan kula Dewi Sukeksi Panembahan. Aja mlinger kiblatmu kowe Sukeksi. Iba kaya ngapa surake jagat lamun to pakartine wis rawa nuruti apa sing dadi hawa nafsumu. Aku mengko bakal matur sarta paring katerangan apa marang wong Lokapala mligine anakku Danapati. Yen ngibarate wong ngemut gula krasa legi diuntal sak lodhonge pisan. Ing kene ana tetembungan milik nggendong lali bareng ngrasake enak lan kepenak njur lali karo janjine. Kula mboten ngertos babagan menika. Nanging Sukeksi namung ngugemi sumpah sarta jati diri kula. Ewadene menawi paduka mboten kersa ngrabi dhateng kula. Prayogi kula pejah kemawon Panembahan. Ler sapada tumiling hang uladi puspita medemendah kang wareni puspita medemendah kang wareni midering taman galak ulat kaditatit abarung kang pamulu alus manis mawekung wauta ucap ewoh aya ing pambudi sang resi wis rawa dupi midhanget aturipun Dewi Sukeksi ingkang ririh ruruh angarih-arih mangkono tanggap ing sasmita sang ayu sigra manembah manguswapada kalajengaken amijii ampeyane sang resi ing wanci dalu iwang candra kaya nglingling bawana cahyane rembulan kang anyarengi purnama sidi nrabas genteng kaca nembus sanggar pamujan anyoroti badane Dewi Sukeksi satemah mencorong pasuryane Dewi Sukeksi kaya widodari darat lelewane sang ayu eseme sang kusuma kaya bledhek kang nyamber imane Resi Wisrawa liringing netra kincanging alis prasasat ngrubuhake kabrahmanane sang wiku kedadak ana udan riwis-riwis ambabar hawa atis parandene saya ndadi Dewi Sukeksi nggenya mamet prana memanuhara mring sang resi saya kendel tilar ing katrapsilan Dewi Sukeksi giya anyopot busanane setunggal mbaka setunggal satemah ngeglo nglegena sang Dewi Sukeksi tanpa busana keder jantunge Resi Wisrawa brol punang riwe kaya dineres mandeng menteleng eman yen kedhep mulat indhahe sang ayu kabuncang kapandhitane mamprung kasutapane satemah ilang sipating pendhita lan putri satemah ilang sipate guru lawan murid anane amung priya lan wanita
ing sepi marganing lali Begawan Wisrawa ambruk marang pepangkone Sang Dewi Sukeksi. Candrané Sang Resi kaya